Yogyakarta kutha seni budaya kawulane padha sangguting karya masyarakate sami nunggaling karsa budaya Joko sarasing jiwa raga samya akarya jampi jampine jampi Jogja jampine Jogja jampi kang istimewa jampi Jogja jampi Jogja sumangga muncul jampi jampi saking Jogja raos sager eco urip sehat jiwa raga. Suwe ora jamu kodhong kara suwe ora ketemu pisan ing Yogyakarta monggo sami pinarak yen pinarak nunjuk jampi Jogja jampi kang istimewa mantap jiwa tiada duanya. Sumangga muncul jampi saking Jogja raos sager eco urip sehat jiwa raga. Beri tepuk tangan yang meriah untuk kelas 8E.